Bateh kabar apik kanggo bateh-bateh sing seneng buah-buahan seger. Merga saiki ora perlu adoh-adoh munggah gunung. Nok Kabupaten Tuban enek wisata ngunduh melon pas nok tengah-tengah kutha. Sakliyane regane sing murah, nek kono wong tuku ya iso ngunduh dhewe buah sing dipengeni. Agrowisata ngunduh melon enek nok dalan Leda Sucipto, Kelurahan Mondokan, Kabupaten Tuban. Lemah sing ambane 500 meter persegi iki disulap dadi ladang produktif sing ngasilno melon rasane legi karo seger. Nok kene wong tuku iso ngunduh langsung nok wit melon. Sampai wong tuku ora usah kuatir merga melon sing dituku ijek seger karo ora ngandung perasa utawa pewarna gawean. Para wong tuku sing teka ngakoni seneng merga rasane sing seger karo cocok dipangan pas musim panas. Orang nggur dalane sing nayoh, regane bereng ya cukup murah. Sak kilogram melon diregani 12.000 repes. Diweruhi kebun melon iki saurunge bekas kandang wedhus kurban. Alih-alih digawe omah-omahan, latar iki justru digawe kebun melon sing iso ngasilno dhuwit akeh. Buah melon sing lagek ditandur rong ulan iki saiki wis padha laris didol. Sedinane marhaban iso ngentokno dhuwit 700.000 repes sampai 1 yuta repes sak bendinane. Ben ora kentekan stok nak nggone sela-sela wektune panen marhaban diewangi siji karyawane nandur pirang-pirang bibit melon anyar. Piye? Bateh-bateh tertarik jajal? Ziki Muhammad, JTV.